lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Adik-adik tak takonane dhisik ngene. Nah, adik-adik takoni sik. Mulai turu taruh iki. Masa jero nang barongan tinggal tuh. Menawa, iki adik-adik iki. Ora diwong iki adik-adik. Yo tak takonane rene sik. Menawa isen dan wis gede wis padha pakane kok. Lah iya, pakane meh jumbo yo. Ah iya. Bareng motor jesen wong telu. Ayo. Kita tahu sih. Hah? Rausan. Tak takonane sik ya. Adek ben aso para butone sedono. Ya adik-adik sekolah kelas pinten, Dik? Kelas piro? Wah, kayak aku biyen bos kelas 6 lagi sunat. Wah, tulis ning sunat aku sik ketok. Oh, nek ben. Iki nek ben sunat e, walah lagi digawe nang kira apa-apa. SD kok SD? Oh, SD ngaji ora? Wah, malah nak ngaji piye ngaji wong sekolah orang ngaji kudune dibangi ya sekolah ya cinta dongakno. Besok cita-citanya pengen gaji apa sih? Wah, malah ngerti. Iya tak, Dek? Jadi guru, staf polisi jadi guru loh, berarti Pak Sugiono. Akhirnya jadi barongan ya. Tahu ditakoni bos, cita-citanya besok jadi apa sih? Jadi barongan. Wah, iya. Iya. Banget senenge karo barongan. Orang ono ya sing muni pengen koyo dadi koyo barongan. Pengen cita-citanya jadi apa sih? Ora ngerti. Sing penting dadi wong sukses ya. Oh, besok cita-citamu muga Allah Taala saged wujudno. Muga-muga saged dijabahi. Penting pesenku sekiyo karo wong tua kekalih menang-menang karo ibumu. Niki Adik Ahmad Ardi Irawan boten purun ditumpakno buruk-buruk niki wonten sedereke perwakilan Damrul Mentasi Adik Ahmad Ardi. Kado numpak karo Ya wani apa? tak gitu. Tapi sing numbang kok ora wani. Ini Pak Dowo lagi apa? Pak Dowo besok cita-citanya jadi apa Pak Dowo? Dadi kancane kagaren. Wah, malah gugup Pak. Jawaban sing pinter. Iya. Pak Dinur, Pak Nggih. Monggo Adik perwakilan Adik Ahmad Ardi niki nggih ADS mana sinten, Dek? Abi. Apa? Abi. Sekolah ora? Sekolah. Lah SD. SD di Dek. Hah? SD2. Oh, SD2 tawar kono ya. Ngaji ora? Ngaji ora? Loh, ngaji kabeh. Yuk. Ayo. Takon Baru keliru. buta iki Adik. Iku wis sunat tak durung rek. Wis sunat ta urung? Lho. Wes ya bos, kan gak apa-apa nih bos. Apa ora arti lek sunat? Yo nang gak apa-apa kok. Wah ini cilik. Kalau sunat ya lek nanggap dorungan makna ditakoni lali nang. Lah iya. Meneng-meneng lek nanggap ora sidase yo makna laline. Wah, ra etung jaratan. Yo, para buta iki Adik sapa mau jemu? Abi sampun siap dumateng Bapak Ibu Kang Madyayu sak mangke perwakilan Adik Abi ini mewakili Adik Ahmad Ardi Irawan ampun kesupan nyawer nggih duduk ijole ulemane semono uga sing mikul ya barang dipikirno sing ngomong sing nabo sing nyanyi sing nyuting melu cara. Oke, Jo. Oke. Aku piye rek? Bose yo melu dipikirno wis tenang bos. Yo. Para buta ya Adik Abi wis siap. Sarido pengen numpak tara Sarido iki. Sarido pengen numpak tara Sarido iki. Yo, Iki Mbak Sarin malah lagune jare MBG wi lagu apa rek? wah malah ora ndelok bos. Lagu kok enak. Lagu kok MBG. Ayo Adik Abi. Ayo Pak Deswoto yo.
Getosan adike wau pundi sing getosan sing pengen numpak? Nggih, Bos. Kalau gue tak, Nggih, niku sing nyuwun disawer dulu. kejadian numpak ya. Nggih. Iki sapa iki jenenge kok ngene iki sapa iki jenenge, Dek? Sapa?